Assalamualaikum, dulur. Lah, apa kabar, dulur? Saya ingin tahu, sampean ingin tahu bagaimana perbedaan kehidupan di kota dan di desa dalam kaitan kesehatan. Ah, kalau sampean ingin tahu, ayo duduk manis, kumpul-kumpul di sini. Iku wedang kopine diombe karo ono camilan iku. Martabak iku dipangan. Oke, dulur. Saya kali ini Kanjeng Sunan, saya coba untuk menyoroti tentang kehidupan di kota dan kehidupan di desa kaitannya dengan faktor kesehatan. Saya mulai dari kehidupan di desa, dulur. Saya orang kota, tapi tidak pernah hidup di desa. Namun saya sering melihat tayangan-tayangan televisi, baik itu live maupun juga tayangan-tayangan dari video-video di HP melalui konten-konten dari panjenengan semua, saudara-saudaraku kreator digital. Saya melihat kenapa sih orang desa itu pertama sehat-sehat mayoritas, kedua umurnya dawa-dawa, baik itu yang sudah usia maupun yang masih muda. Karena saya melihatnya, menurut analisis saya, orang desa itu siji pikirannya gak ngongso-ngongso. Pikirane iku los, tenang. Apa sing dialami yaiku sing dinikmati lan disyukuri. Itu membuat pikiran itu tenang, membuat hati itu tenang, dan pola hidupnya nggak ngongso. Yang kedua, pola makannya. Wong nang daerah, wong desa, iku pola makane hampir mayoritas sehari-hari yang dikonsumsi iku alami. Jadi sayur-sayuran, iwake, segoe, dan wis macem-macem iku alami, dulur. Saya pernah melihat tayangan video dari konten kreator yang ada di Jawa Tengah kalau nggak salah. Itu mangane, dulur, iwak gerih, mari ngono sayure iku sayur godhong walu. Iwak gerih, mari ngono terus ana talese barang, dulur. Mbote, ah, ana mbotene barang hari gawe lawuh juga mbote. Mari ngono sik kurang maneh, dulur. Njaluk dijukukno godhong kates. Lek piyambake konten kreator iku lek ngarani godhong camplong, godhong kamplong, godhong kamplong. Lek Surabaya godhong kates. Iku dipangan tantahan, dulur, gawe lalapan. Wah, hal-hal yang kayak gitu itu menambah imun kesehatan di dalam tubuh kita, dulur. Akeh mangan pahit-pahitan, akeh mangan godhong-godhongan, serat-serat iku bagus nang ngene kesehatan, dulur. Saya bukan dokter, saya bukan ahli medis, tapi pengamatan alami saya, naluri alami saya mengatakan bahwa wong kakean mangan godhong-godhongan kaya ngono iku, dulur, lalapan godhong kamplong, godhong kates iku, iwake gerih sederhana, mangane sok telap, telep entek akeh. Nang awak sehat, dulur. Nang awak sehat. Padahal kerjane iku soro, dulur. Dulur-dulur konten kreator, keluarga sing nang ngone daerah iku, sing ngone desa. Kerjane soro, dulur, nek padane wong kota. Kerjane nang sawah, nang tegal, terus ngarit dan sebagainya, dan semua itu gerak. Semua itu gerak. Akhirnya apa? Awak iki keringet iku terus bersirkulasi, dulur. Sehingga membuat awak iki bugar. Jenengan tingali, ini tidak munafik, ini tidak mengada-ngada. Wong desa niku umure dawa-dawa. Wis sepuh umur 80 mendhuwur, 80, 90 mendukur, lanang wedok sik tongseng-tongseng, dulur. Munggah gunung sik kuat, golek kayu. Barang iku nang gunung iku, nang pertaniane ndukur gunung iku sik kuat, dulur. Iku wong desa. Karena tiap harinya yang dikonsumsi itu nutrisi dan sebagainya, gak ngerti wong-wong ngono iku. Pokoknya lalapan dan sebagainya alami semua, hijau-hijauan kabeh, seneng. Ternyata itu memang pengaruh pada kesehatan, dulur. Suplai nutrisi, suplai kalori dan lain sebagainya. Wih, iku nang kesehatan sangat-sangat dibutuhkan, dulur. Sehingga wong desa niku, nyuwun sewu, wonge sehat-sehat, gak lanang gak wedoke, gak enom gak tuweke. Awake sehat-sehat, tongseng-tongseng, umure panjang-panjang. Lek perkara umur takdire Allah nggih. Tapi kita upayakan. Jenenge wong menungso urip kepingin sehat dulu. Diupayakan mangan sing alami, ternyata memang juga berpengaruh. Gitu, dulur. Jadi mulane wong desa niku siji faktore pikirane los, gak ngongso-ngongso. Apa sing disandang dina iku, apa sing dialami dina iku dijalani, dinikmati, disyukuri. Iku wong desa. Loro, teko pola makane. Pola makane hampir mayoritas si alami, si virgin. Jadi konsumsine gak kaya wong kota. Wis sak onoke. Iwak-iwak mbuthil, Pak. Arep lek wong desa, seneng mangan telap-telep. Ping telune pola hidupe. Pola hidupe wong desa iku gak neko-neko, dulur. Lek wis wayahe awak kesel, mbasyo jam 8, mbasyo jam 7 sore, wayahe turu ya turu, dulur. Sehingga keseimbangan antara kerja di siang hari dengan istirahat di malam hari itu hampir berimbang. Nah, itu berpengaruh pada kesehatan, pada organ-organ tubuh yang penting. Ginjal, hati, jantung, dan sebagainya. Dulur. Berpengaruh, dulur. Nah, perbedaannya dengan orang kota, dulur. Nah, kebetulan saya ini bekerjanya setiap hari itu menghadapi banyak orang dan bermacam-macam orang. Wong kota siji maneh, dulur. Umur 50 mendukur wis keprek. Teman-teman saya, bahkan di bawah saya usianya, akeh sing kena diabetes. Lek cara wong biyen iku ngarani kencing manis. Akeh, dulur, rek nom-noman, dulur. Kena diabetes. Maring kolesterol dhuwur, mlakune mincang-mincang. Maring ngono apa iku asam urat. Kowe iku sikile abuh, gak sok mlaku, sambatan gawe mlaku cekot-cekot. Mbuh iku asam urat, mbuh iku kolesterol, karo dulur. Kuwi ku akeh, dulur. Nek kota iku. Karena apa? Satu. Pikirane wong kota iku ongso-ongso, dulur. Kerja ku kepengin menghimpun duit digawe kebutuhan hidup, karena memang juga lain antara di desa dengan di kota, terus kanggo bekali anak itu. Pikirane ngongso-ongso. Jadi antara jam istirahat dengan jam bekerja itu hampir tidak berimbang. Ping lorone, dulur, pola makan. Wong kota iku, dulur, mangan iku serba instan ya. Serba instan, golek sing praktis-praktis. Mulai teko kopi, teko minuman sing diseruput bendina ngono iku hampir mayoritas itu serba instan, dulur. Padahal barang yang instan itu tentunya ada efek. Tentunya ada dampak pada kesehatan. Karena saya bukan dokter, saya bukan ahli medis, saya tidak bisa menerangkan, tapi ada efek. Iku pola makan. Dadi makan iku kepengin enak-enak lek wong kota iku. Di dhuwit ngono sing dipikir mangan. Mangan sing enak-enak. Padahal mangan-mangan enak-enak iku ya yen sewu akhirnya melayune nang ngone kolesterol. Melayune nang ngone asam urat. Melayune nang ngone penyakit gula. Diabetes itu. Mangan enak koyo ngono iku, dulur. Jadi diabetes itu ada unsur keturunan juga ada, dulur. Senajan hati-hati mangane, tapi lek wis ana keturunane iku mesti akeh-akeh biasa kena lho. Ngono. Iku sing penyakit sing diwedeni menungso iku diabetes iku. Mari ngono, dulur, pola hidupe, pola makane, pola hidupe, dulur. Lek bengi senengane nongkrong, main HP dimanapun wis. Saya tidak menyoroti warkop, saya tidak menyoroti tempat itu, wis. No dindi main aja. Engko pare esuk ket mulih. Sing kerja esuk kerja, sing gak kerja turu. Wah, itu. Jadi olahraga kurang, gerak badan itu kurang, dulur. Iku wong kota dan itu dialami hampir setiap hari, dulur. Hampir setiap hari. Nah, itu pola hidupnya. Terus wong kota iku, dulur, sing dihirup sehari-hari iku udara yang gak segar. Wong kota nggone beluk, nggone asap wis. Lek beduk gak ana jeneng, kabeh aspalan, kabeh cor-coran, dulur. Tapi udaranya itu nggak bersih, tidak seperti di desa. Makane wong kota iku umur 70 mendhuwur wis ketok tuwek, dulur. Wah, lek iku sik sehat. Lek sing gak sehat wis ketok wis nglonthong gak karu-karuan ngono wis. Dan hampir mayoritas, dulur. Teman-teman saya bahkan usianya di bawah saya itu hampir mayoritas lek ketemu awake kok sudong, ternyata diabetes. Mlakune kok dingklang-dingklang, ternyata asam urat. Gak peduli itu wong sing seneng olahraga, dulur. Salah makan kena. Kacang blinjo iku lek nang kota disiriki wong, dulur. Lek nang desa ngono seneng ae wong mangan. Riyoyoan disuguhi kacang, suguhi blinjo, lek wong desa pangan apelot. Soalnya apa, sehat-sehat, dulur. Barang panganan kan larangan, kan pantangan. Lek nang kota disiriki, dulur. Ono kacang, ono apa, blinjo, kon mangan tak godheg. Waduh, kok asam uratku kumat. Waduh, iku darah tinggi wis macem-macem, gak wani mangan sate, gak wani mangan gule, gak wani dudu santen, wis akeh pantangane, dulur. Nah, hampir mayoritas juga ibu-ibu, dulur. Ibu-ibu iku, dulur, akeh sing kena radang sendi. Pengapuran. Ketemu aku 2 tahun kepungkur sik sehat. Baru ketemu iku nggawa tekan, mlakune wis peyok, dulur. Lho. Tak takoni kena apa, dengkulku iki gawe ku lara. Sembayang karo lungguh. Faktor apa ya? Faktor yang dikonsumsi, dulur. Semuanya itu ada dampak, dulur. Ngono lho. Jadi mayoritas ibu-ibu kena radang sendi, kena pengapuran. Makanya saiki wong kota, dulur, kuwi iku saiki demam olahraga, dulur. Sing rumangsa lansia-lansia iku esuk iku senam apa ae dieloki, dulur. Marono mlaku-mlaku. Olahraga muteri, sampean ro nang ngene Masjid Al Akbar Nasional Surabaya iku. Wah, iku esuk ngono wong olahraga. Hampir mayoritas wis lansia, dulur, wis umur. Sing nom-nom turu, wong bengine mari begadang. Ya iku akhirnya engko berapa tahun kemudian penyakitnya muncul, muncul. Ngono arek nom-nom iku. Segala yang apa kita perbuat sekarang ini kan dampaknya bisa langsung atau tidak langsung dulu. Yang tidak langsung mungkin beberapa tahun kemudian baru merasakan dampak, "Oh, biyen aku kakean mangan ngene rek, saiki aku lho penyakit ngene ngene ngene." Terus jantung saiki akeh, dulur, nang kota, dulur, penyakit jantung. Penyakit jantung ya mbok faktore teko apa penyakit jantung, apa karena ya lha apa? Wis gak ngerti aku, dudu ahli medis, tapi penyakit jantung iku akeh, dulur. Ngene. Mulane penting, dulur, untuk menjaga kesehatan kita bersama, mulai pola hidup ayo ditoto. Pola makan juga ayo. Baru rutin olahraga, dulur. Olahraga yang disesuaikan dengan usia. Ojo wis tuwek maru olahragane mlayu, kena jantung gak kuat, ambruk, dulur. Disesuaikan dengan usia. Bahkan arek nom-nom iku jarang sing olahraga, dulur. Jarang sing olahraga sak ruku iki. Wong iki wong blusukan, dulur, ora wae. Ngono, dulur. Dadi pola pikir wis gak perlu urip wong songso. Jane wis dinakdir umpamane urip nyambut gawe koyo ngene, penghasilanku iso ngene iku, disyukuri, dijalani, dulur. Lah pikir, lah apa lek kurang, apa carane ikhtiar. Dadi yo maksudnya iku gak nyerah, gak ndonga tok, ya tetep nyambut gawe. Urip nang kota ndonga tok. Gak nyambut gawe, dulur, gak mangan. Apa sampean iku wong nguyuh bayar kok. Motor mandek bayar kok. Ngono, dulur. Jadi itulah perbedaan kehidupan di kota dan kehidupan di desa. Jadi berkaitan dengan kesehatan. Lek wong desa iku akeh sing sehat-sehat, umure dawa-dawa, karena yaitu faktor itu tadi, pola hidup, pola makan, pola hati, wis pola bareng tinggal banyak gerak juga. Lek wong kota kebalikannya, akeh sing remek. Sakit sing peyok wong kota, dulur. Wis alhamdulillah, bersyukurlah untuk saudara-saudaraku yang hidup di desa ya. Tetap jaga untuk kesehatan karena mahal sekali kesehatan itu. Kita bisa menikmati nikmatnya sehat itu kalau sudah sakit. Ya wis loro baru lu nikmati sehat itu, ternyata sehat iku enak yo ngene. Nah, ketika sehat nggak dijogo. Ah, iki. Iki, dulur. Jadi perbedaan antara kehidupan di desa dengan kehidupan di kota saya soroti, saya simak, saya sikapi dari faktor ada kaitannya faktor kesehatan itu memang nyata, dulur. Jadi untuk wong kota ya tetap harus menjaga kesehatannya karena setiap harinya kehidupannya di kota itu seperti itu, harus banyak-banyak olahraga, harus banyak-banyak olahraga, pikiran sing los ae. Salah satu sumber penyakit itu salah satunya adalah dari pikiran juga. Mlayune nang lambung lah, iki penyakit lambung iku akeh saiki, dulur. Nek kota iki penyakit lambung akeh, gak lanang gak wedok. Lha apa kon iku mlebu rumah sakit subur iku opname lambung. Aku tahu takon nang dokter lambung itu juga ada kaitannya dengan apa, pikiran, dulur. Ada kaitannya dengan pikiran. Biasanya sarani dokter wis pikirane sampean los, Pak, gak usah sing mikir macem-macem. Biasanya ngono sarani dokter. Lek nangani penyakit-penyakit lambung iki. Wis ngene iki. Lah dulur, nggih. Jangan lupa tetap ngonten, dulur ya. Tetap ngonten, semangat selalu ya. Dievaluasi kontennya juga diupload ya. Jadi salam sehat semuanya untuk saudara-saudaraku baik yang di kota maupun yang di desa, di seluruh negeri ini dimanapun Anda berada. Dan yang melihat video saya ini sampai selesai, saya terima kasih. Dan semoga panjenengan semuanya saja sekeluarga diberkahkan hidupnya, rumah tangganya, rezekinya, usianya. Amin Allahumma amin. Segala kesulitannya digampangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Itulah sorotan saya, Kanjeng Sunan, perbedaan antara kehidupan di kota dan di desa dari sudut kesehatan. Matur suwun, ngapunten ingkang kathah. Sampai ketemu lagi di video saya yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you.